Alon kadang pinang edan. Kongkong Mega Malang Balung warak tenaga banteng ngambek singa bintala sekecak nyata ilmu mau ana sing ngundaki Rupane aji gineng si Marangga Dewa sing dadi penganggone sampeyan. Sengaja malih rupa malih warna ngedadian mau supaya gawe wedi ning pribadine isun katut kadang pinangeran uga para elang. Saudara umur nembe kehebatan manusia amprok bengikin sing bisa nglunturaken kedoke aku. Lamun iku dianggap salah sawijining ilmu linui, tapi isun ngerasa banget tanda tanya ning sejerone ati. Aneh tapi nyata. Apa maksudmu? Rikala wujud sifat yang raja rimba mau ning anane pepek rimeng siunge landep siunge lancip untune gejek nang apa rubah wujud ngedadian manusia asli kok untune pada langka. Iya ya aneh ya Gusti. Alon kisana lamun oleh berusapa sejatine sampeyan Julukan aku Ki Jambrong, Ki Jebuk, Ki Bewok ya padha wae. Ana kaitan apa sampeyan kelawan kahanan alas weru kungkungan bumi Cirebon? Penghuni alas weru Lawas sampeyan meneng ning alas ratusan tahun mangan turun ning alas. iya Artinya awan begini yang menang ning sejerone alas. iya Ari sampeyan menu sata-satoan. ya wong Oh wong manusia normal. iya Manusia normal. iya Baka iya benar manusia normal. Assalamualaikum. Bliki yang jawab uluk salamek Rainira. Golongan kiin bacot malamis. Ati mebrereng ya golongan kiin. Assalamualaikum. Ora pengen jawab uluk salamek sira. Iman jawab isune. Kadang pinang edan. Nggih. Inna aulan nasi billahi mambada'ahum bisalam. Utama-utama yang manusia ning sisi ning Gusti Allah ila kejaba manusia sing gelem jawab salam karena salam ngandung makna kelawan tujuan. Apa kono? Artinya luru dalan keselamatan. Nggih. Lamun ana manusia kang ora gelem jawab salam pada karone manusia mau pengen oleh belai mati nendingin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yalah lo sekala jawab salam berak-berak. Pada untung dijawab. Oh, Pangeran Rasul. Ya. Rasul Isun. bernama nguntapan ngendi bisa nglunturaken kedok isun sira kaya kono. Ilmu neng manusia beli bisa diukur di papak pada. Gumantung nawa itu neng manusia urip ning alam dunya. Ana sing pengen sugih, ana sing pengen digdaya, ana sing pengen selamat dunia kelawan akhirat. Ora perlu weruh ning endi isun nimba ilmu pangabisa. Cukup saling pengertian ya. Ya. Arep endi sira? Tujuane isun Ya, pengen seba ana ning wilayah Karangbalong, tepate ning kungkungan alas asem. Amprok pajongok kelawan sing dadi sedulur isun. Karangbalong, Ya, alas asem. bener. Siapa dulur kowe? Dulur isun tanah nalian. Kakang Muhammad Ishak Ali Mansur ya sing kejuluk Kiai Maskur. Wis tak duga. Lamun amprok tolir penapa sira? Pengen tuker pendapat priwen carane supaya uriping manusia selamat dunia sampai akhirat. Nggih. Orang mengenal kun manusia kang dadi pejabat, orang mengenal manusia kang dodoke sebagai rakyat. Kabeh pada baik umat wajib dilindungi. Rasul, Iya isun. keselamatan manusia dunia sampai akhirat itu karena agama.
Kenapa? Karena ahlak sing bener. Karena ahlak sing bener. Iya. Sampean baru ahlak kun salah. Sampean baru ahlak kun beli bener. Kun ahlak kang bagus atau blesak. Weruwe sing tuntunan ajaran apa ora jare? Ya sing tuntunan dianggap sesat. iya. Dianggap iya. Dedalan ning mus. Pokok tegeget. Rasul. Iya. Kiai Mansur melintir-mintir ajaran Islam. Sing darane melintir leban dine. Bakaya Islam tuntunan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bidirekayasa. Melintir rekayasa. Iya. Sing darane direkayasa iku dikeda-keda. Iya. Artinya ora sesuai kelawan tuntunan syariat Al-Qur'an. Oh. Uga ora sesuai kelawan tuntunan syariat warisan yang para wali, warisan yang para nabi. Kun sing dianggap nyalah kayak konon hari sampean ya baru beli apa sing diajarkan Kiai Maskur ananing Padepokan Karangbolong bro apa Islam sambelun sedep Iya, sedap. Si pelangap lo. aja nemen-nemen mereka yasani sejrone Islam anak putu besok pendadi apa Islam sambelun sing dadi lambang coet layah uleg-uleg licu jare sampean dianggap salah tak bener kayak kono ya salah apa aja iso mah nyimpang sing syariat ajaran agama Islam karena lakane sedulur kita dibuka kupingnya melek matanya rongokaken omongane isu apa sih bisa pedari tapok raides bet ayo bet Oke. Atur dewek kan tadi. Kiai Soten gelare Ustadz Soten gelare wedel mau wedel manusia krungu beli jembrong kok gak salah temenit pai tambahan pira sih singawan kita keliwat bae apa mene sampeane langkah alane langkah blesake langkah salahe mbok sampean beli ngerti tentang ajaran-ajaran Islam baka coet layak kanggo nyambel uleg-uleg dikawa-kawa ning kitab suci sampean itu yang sambel beli ya doyan anu mah hari sambel rasanya apa abang rasanya apa abang ya sambel rasanya pedas baka sampean nang apa Kiai Maskur nebaraken bibit syariat ajaran agama Islam nganggo perlambang ajaran yang nganggo layah cowet karo uleg-uleg atawa glitu kudu ana artine apa cowet glitu ngono cok ndas sampeyan pengen weru ya weru bakal cowet kanggo pranti nyambel uleg-uleg ana artine glitu kok kayak gabloke Tarmin Mene Marak. Ora kita mau wawu karo golongan siraku. Mong wawu. Rugi diwawi golongan siraku. Ora apa-apa sampean lamun ora gelem ngajak wawu tapi sing penting sampean weruh. Apa? Ari coet digawene sing lemah apa ora jare sampean? Ya bakat coet sing lemah bengen mah watu soten sakiyin. Bengen sing lemah. Iya. Ari lemah meneng ning bumi apa ning langit? Ya bumi. Ari bumi gaweane siapa? Gaweane Gusti Allah. Gusti Allah Kang Maha Kuasa. Iya. Dan pencipta langit kelawan bumi. Iya. Iku suatu ajaran ning sajroning syariat Islam. Manusia ngedek ning bumi, pahit pedes manis anak kabeh ning sedhuwuring bumi. Lamun coet kanggo perlambang tuntunan syariat Islam samawati wal ard. Bumi sing dipijak wajib dihargai karena jaya apes bagjaning manusia urip ning alam dunya gumantung langku lakah pribadi ning manusia ning bumi. Hari uleg itu Proses ngopo kudu proses kun tata carane supaya apa? bakal singaran mengkreng ditaro ning coet, uyah ditaro ning coet, gula ditaro ning coet, lan sejen-sejene ditaro ning coet, lamun ora diuleg kolu beli mangane sampean. Yangel Berarti ya dudu sambel arane.
Berarti bisa diarani sambel kudu dipriwenaken. Ya kudu diulek lembut. Sampai lembut. Iya. Lamun kurang rasa ya dipai rasa. Iya. Kurang manis tambahi mecin. Iya. Tambahi gula. Iya. Kurang asin tambahi uya. Iya. Pada laku uriping manusia lagi diulek ning seduring bumi, lagi diproses kelawan suwijining ajaran keyakinan tauhid la ilaha illallah, aja sekedar cangkeme bae kudu gelem nglakoni apa sing dadi syarat kelawan rukune. Kembang ciciring kong kembu cilik wadah bangkong. Kembang ciciring kong kembu cilik wadah bangkong. Bagian tua bagian ompong asal bisa geol. Ya, wong lagi diwarai jenembak. Klasen wong edan. Aja gampang nyalah-nyalahaken pengajarane wong sejen. Rasul, Ya, ajaran nenek moyang Islam wong Jawa aja sampai bentrok karo Islam wong Jawa maning. Kita perlu dijaga ajaran leluhur. bentrok elebandi, tabrakan elebandi. Karena kesalahpahaman tentang sing dadi lambang coek. Baka pengen paham berarti wong mau durung bisa mengerti. Baka pengen ngerti kudu belajar. Sampeane nuduh wong murtad, nuduh perbuatan musyrik, ajaran sesat, pernah belajar beli sampeane. Ya memang durung. Baka durung aja kira ngarani. Wah sempuk kali Pak, kali. Betul. Kunaha tugel sikile. Ayo nah ngomong nyupatani. Siapa sing lara? Jagoan jakon lara. Agi apa? Mana? Ayo. Rasul, Ya, nurut tak Rasul. nurut ing hal apa? Aja sampai pecah belah kesatuan leluhur. Lamun pecah belah kesatuan leluhur, iman karo umat, iman karo rakyat, gaduh kone besuke. Siapa sing arep ngorbanakan rakyat? Siapa sing arep ngadu domba umat? Ya karena ini perlambang Islam sambelun. Gara-gara Islam sambelun. Iya. Islam tetap Islam. Islam ning muka bumi mung siji. Islam agama samawi, agama langit. A'la wala yu'la alai. Ora bakal Islam digeser kedudukane. Beli bakal Islam bisa digeser aturane. Tapi priwe syariate supaya wong kang awam beli ngerti tentang tuntunan syariat ajaran agama Islam, bisa berkembang, bisa ngerti, memahami tentang kandungan-kandungan Islam kang sejati ning Islam. Rasul, Iya, bakaya kono sih terjadi perang sira Rasul. perang Iya. di antara sampeyan. Iya. Apapun sing dadi resikone, jihadan fisabilillah, rela mati berkalang tanah. Bagus. Bocah ala salah suruh. Bokat pengen weruh. Ingon-ingon isun. Aduh nang, bakal lebok badok si wong sejen nutut ngopi wong sejen padha karone sirah ingon-ingon. Ari sing aran ingon-ingon iku gelar kanggo satoan. Nggih. Bakal ngarani anak buah ingon-ingon ya bibitane gak. Ya iya. Rasul, Ya isun. balik sirani gobrok. Desa Nira. Aja sampai sira tekaning Kiai Maskur. Karena kapan saatnya tak berontak nangisun, tak bubar nak nangisun Kiai Maskur. Ora bakal bisa saliramu nggubaraken suwijining pengajaran sing wis digelaraken ing Padepokan Karang Balong. Ana dene sira maksa apapun sing dadi resikone bagi isun pangeran Rasul tetep bakal tumegah ana ning wilayah Alasasem. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. Wajib Maju Selang Rasul. Semput. Oh, Aja meneng Pak. iya iya. Demi Islam ya. Dia depi Pak. Aja wadir kan. Long, maju long ya.